Mandralaya sumyak sumyuk ing wong lunga tapa ganjaran nyopinang ya wingking ganjaran nyopinang ya wingking Kakang Semar lan Bagong aku sing teka Kakang Ndara kula Taranggana Den nggih Ndara kula Taranggana panjenengan nika wonten menapa dening rawuh wonten ing Krampis Ireng mriki Ndara ngene Kakang Semar kok sajak melang-melang rasane batinku Kakang panjenengan nika melang-melang wonten menapa Den ora ngerti Kakang Semar nanging melang-melang kaya ninggal jabang bayi ing pinggire blumbang jalaran ing dina kalungguhan iki aku nunggu yaiku keponakanku Raden Gatotkaca kang teges dina ning negara Dwarawati kapan ngarake ponang pinanganten aku kedhaut kelawan Yayi Dewi Barata Jaya Semar jenengan menika badhe palakrama Den oh iya mo iku biyen lak ganjarane Ndara kok nalikane ndaramu bisa ngundurake yaiku Sang Prabu Kangsa Dewa nak iya mo nggih lumrah wong panjenengan menika badhe arampahi sambut cwitaning akrami melang-melang wonten ing batos menika lumrah Ndara iya Semar kaya ngapa mengko keputusane Semar nggih duka kula nggih mboten mangertosi yen kaya mangkono ayo Semar tutno aku wae aku bakal sesuci ana ing sendang luwih dhisik Semar nggih sumawi kula dherekaken Ndara monggo Ndara Taranggana dipun dherekaken Semar kaliyan Bagong. Ing mriku arsa suci wonten ing sendang inggih wonten ing tlaga. Lumampah lon-lonan. Ing mriku kepranggul kaliyan ingkang putra keponakan Raden Harya Gatotkaca. Paman kula ingkang sowan paman. Ndara kula Gatotkaca Ndara ya Semar.
kelawan garwa putranya kancaran pinangya ora panggling kang ana ing ngarepku anak keponakanku ngger Gatotkaca kawula nunggih paman kula pun Gatotkaca paman iya ngger kaya ngapa anggon sliramu tumuju ana ing negara Dwarawati bakal teges gawe besok kapan dawing Papa Prabu Sinalendra Bathara Krisna ngaraki pinanganten ngger Gatotkaca duh paman kedah kawuningan saderengipun kula marak wonten ngarsaning Prabu Sinalendra Bathara Krisna wonten salah sawijining penglamar saking negari Lapak Samar ingkang badhe nglamar inggih menika Bibi Dewi Bharatajaya. Dadi Ayi Dewi Bharatajaya akeh sing nglamar Gatotkaca inggih ing niku dipun kula bangsulaken boten purun dadosaken Pancakara. Kula Pancakara kaliyan inggih menika patih cenggaling mega saking negari Lapak Samar. Boten wonten ingkang menang perang kumpul lajeng dipun pisah kaliyan Prabu Sinalendra Bathara Krisna. Banjur wusananing kaya ngapa Gatotkaca ing dinten kalengan samangke saged anggarwa kaliyan Dewi Bharatajaya nanging inggih menika Prabu Sri Bathara Krisna paring dawuh sinten ingkang saged mbeta panyunanipun Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna saged inggih menika anggarwa kaliyan Dewi Bharatajaya. Panyuwunaning Kakang Prabu Sri Bathara Krisna apa wae ngger Gatotkaca ingkang angka setunggal inggih pengarake pinanganten kedah nite kereta samur. Kemanten ngarake kudu nganggo kereta samur inggih ingkang angka kalih diiringi para widodari 48 cacahipun ingkang angka 3 nyuwun praujung kenyana ingkang angka sekawan nyuwun tanggapaken tabuhan Lukananta kang bisa mungel boten dipun tabuh kaliyan wiyaga ingkang angka 5 nyuwun tuntunan bedes putih wulu Banyumas lan kebu pancal panggung kang angka 6 nyuwun kembar mayang gedhang kang apupus cindhih kang angka 7 nyuwun entut sekadut dendeng tuma saiyan kang angka 8 temune pinanganten nyuwun ing bale kencana asta suku Domas ingkang angka 9 nyuwun ameng-ameng pitik trondol kang gedhene sak bubuk penceng sirahe sak lenteng lan matane sak terbang. Dalah yen kaya mangkono nyata aku penglamaranku ditolak sarana alus kelawan Papa Prabu Sinalendra Bathara Krisna yen kaya mangkono Semar ditolak sarana alus Semar. Panjenengan mika mboten kenging ngloko kados mekaten, Ndara. Panjenengan niku lan napa kok susah?
kok ateges Nalendra ing negari Dwarawati Sang Prabu Sri Nalendra Bathara Krisna nolak panglamar panjenengan niku mboten. Lah niku nodi kalian panjenengan sepinten tresnanipun kalian Dewi Baratajaya. Lah niku wong wonten pangunen-unen tiyang kepingin Rabi Ayu niku nggih pancen kedah wantun nyabrang segara Betih ancik-ancik Braja Lungit. Gak ngono Agong. Bener masuk. Mangane wong kepingin Rabi Ayu ya kudu wani berkorban. Aku biyen rabi bojoku iku bendina tak kei dhuwit 1 juta bendina. Dhuwit teko ndi, Gong? Ya utang-utang sapa kono mok ah ngono. Kok aja mlaka enak. Lho ya pancen ngono mok. Dadi wong kepingin Rabi Ayu ku ya abot sanggane, gedhe godane. Ngono ya Semar. Nggih. Mila panjenengan niku ampun susah kula ingkang bagi mangke kula ingkang inggih menika ngrencangi panjenengan ya ngaturake gunging panuwun kang tanpa upama ya Semar inggih yen kados mekaten monggo panjenengan bangsul mawon dhateng negari ngamarta kula ingkang badhe pados syarat serananipun Ndara ya yen kaya mangkono sing ati-ati Semar. Panjenengan kula menehi penggawean nggih Den. Panjenengan ingkang inggih menika ngampil bale suku Domas. Yo yen kowe mangkono aku ngestake dawuh Kyai Semar nggih. Monggo panjenengan ingkang ngampil bale suku Domas Ndara. Saiki awake dhewe munggah nang kayangan nah. Lah perlune. Lah gamelan Lokananta iku sapa sing duwe? Nek gak Bathara Guru. Terus widodari petang 84 iku mau praujung kencana. Oh iya, nek ngono munggah ana ing kayangan. Iya, Kang. Waduh, carane mungguli apa? Kene nek gandolo sapuku, Kang. Oh iya, Kang. Mang petuk Bromo aku mang mo. Apa kepethuk Bathara Bromo. Lah terus tak gak oleh mlebu karepe mo. Gak oleh mlebu ya tak gelut ngono ae ambek Rang Bagong. Gathik perang nak. Oh, perang ya wis kanthi setengah papat are. Kemang menang ambek Bromo, menang Reang. Ya apa are? Ya wis nek ngono mlebu enak Bathara Guru kong wis ayo nyelang nak. Lho ayo nek ngono mau. Ayo kong.
putra minangka jalma piling ana marang ditanya wilaheng skaring bab wana langgeng triyak sasra magumening sang mala kita mungguing wahayu wahayu hamawa sidam sumangka pengawak bajra munggah ana ing kayangan Suralaya ora panggling Kakang Semar lan Bagong iya aku sing munggah ana ing kayangan nggih kula ingkang minggah wonten ing kayangan ana wigati apa Kakang Semar kok munggah ana ing kayangan Suralaya ngene ya Yai Bathara Guru iki dina anggonku munggah ana ing kayangan kene iki arep golek syarat srana uba rampen apa uba rampene yaiku bendaraku Raden Taranggana kang bakal ngakoni palakrama kelawan Dewi Bratajaya nanging ana syarat sranane mula aku bakal nyilih yaiku wujuding gamelan Lokananta Praujung Kencana lan 44 widodari 44 cacahe mula iki dina aku mbok sili apa ora ngene Kakang Semar bakal tak sili apa kang dadi panyunaning Kakang Semar nanging ngertenono hukuming kayangan mengko sing disilih Kakang Semar bali kudu ya wujude padha kelawan kang kawitan mbok silih yen rusak yaiku saurane nyawa Kakang kaya ngapa apa mo saurane nyawa nek ana rusake kon nek nabuh gamelan ati-ati gong ngono masih bonang masih arya genah wae nek pecah lho saurane nyawa gong oh ngono ya mo nek mula ya abot mangane wong rabi ayu yen kaya mangkono aku sanggup Bathara Guru ya yen kaya mangkono iki gage gawa Kakang Semar yen kaya mangkono aku bali ana ing Mercapada ya sing ati-ati Kakang Semar widodari 44 Praujung Kencana wis oleh nak. Lah terus Kreta Samur wis kagungane Ndaramu Puntadewa dhewe. Iya. Terus yaiku saiki golek tuntunan wanara putih kang bisa tata jalma uga kebo pancal panggung. Lah terus apa bagianemu? Ayo nak njunjuk ngaramu Werkudara kok. Mosok karo dulure gak gelem sebiantu. Ya wis ayo mong.
Ngeten Ndara. Ing dinten kalenggan samangke kadang panjenengan inggih menika Ndara kula Permadi badhe palakrama kaliyan Dewi Baratajaya nanging wonten syarat srananipun. Lah panjenengan kula badhe inggih menika pados tuntunan wanara seta kang bisa tata jalma kaliyan inggih menika kebo pancal panggung. Wong panjenengan menika sadherek menapa kok inggih boten purun sebiyantu. Ya yen kaya mangkono bakal lak sengguyu apa kang dadi karepane adhiku Semar. Nggih yen kados makaten monggo dipun ayahi Ndara.